Halo Mas Ibnu, gimana kabarnya Mas Ibnu? Alhamdulillah sehat dan pripun jenengan? Oke, alhamdulillah baik Mas Ibnu. Lama nggak jumpa. Iya, Kebetulan ya, kenapa kesibukan kesenian ini yang selama ini fik nembe laris ya dan jadi untuk event ini kebetulan baru terlaksana saya mulai pekan ini dan. Oh, Kawan tenan ini job-jobnya dua numpuk sangat. Nek ora tak selani dan mengira cover-cover kita jiwa sosial seperti biasanya dan. Oke. Okay. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman pecinta IBS Channel, kembali lagi bersama kita tim IBS Channel. Mantap. Oke, teman-teman, malam hari ini kita berada di wilayah Ponjong, Gunung Kidul, Gunung Kidul, Wonosari. Iya, betul Kang Mas. Oke, Mas Ibnu, kita jauh-jauh dari Sleman Utara, kita diundang ke daerah Ponjong ini. Ada masalah apa ini, Mas? Kita jadi gini dan kebetulan beberapa bulan yang lalu ada salah satu bisa dibilang saudara, intinya dari Wonosari Gunung Kidul itu ketok tular kan seperti itu. Ada sebenarnya beberapa keluh kesah yang datang di sekretariat. Bahasanya ada beberapa yang mengenai kejanggalan-kejanggalan yang dialami di keluarganya. Maka dari itu nanti bisa kita gulas, dikoreksi kalian tuan rumah. Jani kono apa gitu loh dan. Ono apa saat tani kepiye itu masuk akal atau enggak atau di luar nalar. Makanya kita selalu berpikir yang rasional gitu dan. Jadi yang dipikir secara logika. Jadi jangan terus beranggapan ada kejadian terus disangkut pautkan nyalahke demit. Misalnya demit itu kan. Ini terasa apa disalahke terus. Pikir logika dulu. Nek wong loro ya ning dokter sike, nek dokter wis mengatasi tetap baik-baik saja tapi dia masih sakit ya kita baru ini operasional. Oke, untuk lebih lengkapnya kejanggalan-kejanggalan apa aja yang dirasakan oleh saudara kita dari Ponjong supaya memberikan apa ya namanya, keluh kesah yang sak tenane enten apa gitu ya. Biar kita nggak bertanya-tanya. Ya betul, lebih gamblang gitu dan ya, maka dari itu yang saya aturkan tadi tetap kita nyuwun rahmat Gusti Allah dan semua Gusti Allah yang bisa mengatasi dan bisa meridhoi semua apa yang kita upayakan. Yang penting kita berusaha dulu. Amin. Berusaha, berupaya dan berdoa. Jadi jangan beranggapan kegiatan ini dimusrikan, jangan. Tetap kita nyuwun Gusti Allah. Jiwa kita di IBS itu jiwa sosial, benar-benar menolong masyarakat yang membutuhkan. Betul. Jadi insya Allah nanti kita berupaya yang semaksimal mungkin apa yang menjadi kejanggalan keluh kesah sedulur di Ponjong sini supaya nanti kedepannya lebih kondusif, ayem tentrem kartora harjo nek wong Jawa ngomong seperti itu. Betul. Gitu kan. Oke, untuk lebih lengkapnya monggo perwakilan dari tuan rumah bisa memberikan paparannya. Mas. Ini Mas, monggo. Mas, nggih. Nggih Mas, nggih. Dikasih. Monggo Mas, kalau kesah apa aja, kejanggalan-kejanggalan apa aja yang dirasakan sama keluarga Mas sinten? Kulo Aji. Oke. Monggo Mas Aji, bisa diceritakan kejanggalan-kejanggalan apa aja yang dirasakan di rumah panjenengan? Oke. Atau yang selama ini dialami jenengan diutarakan, nggak usah sungkan, nggak usah takut, nggak usah malu. Pernah ngalamin apa mohon ceritakan aja, nggak apa-apa. Monggo. Sakjerenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selama beberapa waktu niku ada beberapa kejadian yang berturut-turut ini Mas. Berturut-turut nggih. Jadi jarak rentan waktu niku dekat to lho. Nggih. Ya jarak 2 mingguan. Yang pertama truk muatan pasir mau kirim itu Glempang. Oh itu truk pribadi jenengan yang mau kirim kerjaan jenengan nggih. Oh sampean Glempang nggih. Truk tempat kerja. Tempat kerja nggih. Nggih, lah selang 2 mingguan kula piyambak sing ngalami. Niku pas habis loading material apa bahan ngoten lho Mas. Pas perjalanan pulang tiba-tiba mesin mati. Mati sendiri itu Mas. Nggih, mesin mati sendiri. Sempat ngerem, berhenti sebentar, ngabani napa niku. Kan ada depan ada orang, belakang ada orang berhenti, tak suruh maju duluan.
sempet telepon keluarga, Mas niku lah rem langsung hilang. Langsung los. Iya langsung los, nggak bisa dikendalikan toh, Nggih. masuk jurang. Jenengan niku Nggih. merinding nggak Dan? Iya. Miris ya, nggak bisa bayangkan jenengan sampai ikut di dalam truk Iya, itu gulung-gulung sampai Saya jurang. di dalam kabin loader itu gulung-gulung di dalamnya itu masuk jurang. Sampai jurang itu nggih. Alhamdulillah masih diberi keselamatan. Alhamdulillah masih Alhamdulillah. diberi keselamatan. Nggih. Terus Keselamatan yang penting, Nggih. alhamdulillah masih diberi nggih keselamatan. Masih nggih. dilindungi kali sih. Nggih. Terus Kuasa. selain itu lagi nggih, tambah lagi Nah, selang niku ya kejadian itu. hari itu juga. Oh, ada lagi kejanggalan. Ya hari itu juga kan teman satu tempat kerja ambil material di daerah Ngori, habis muatan tiba-tiba truk niku gardane ambrol. Sedangkan gardan, nggih. sebelumnya itu sudah dicek sebelum berangkat itu sudah normal semua. Itu truknya itu masih satu punya engine kan? Nggih, Oh. satu apa ya? Satu tempat kerja Oh gitu. iya. Ngoten. Nggih. Terus yang lainnya Mas? Nah, Terus di keluarga atau kalau di keluarga itu ponaan, nggih. kalau malam sering kebangun sendiri, nanti diajak keluar muter-muter baru bisa tidur lagi. Nggih. Terus kakak saya itu ya sebelum kejadian itu ngimpi. Nggih. Sebelum saya kejadian itu ngimpi dikasih emas. Terus ngimpi apa itu didatangi ular gitu loh Mas. Didatangi ular tapi sepertinya si ular itu udah makan 2, soalnya di perutnya itu udah ada 2 benjolan habis makan gitu loh. Oh, nggih. kan habis makan Iya. ya 2 korban sih. Penting Mas. Nggih. Terus setelah ngimpi itu ada kejadian nggak Mas? Pasti ngimpi ular itu terus mengalami kejadian lagi atau malah itu nggih? Nggih. Bau wangi-wangian di tempat kerja, di rumah itu sering. Kayak apa Mas? Wangi-wangi parfum atau menyan atau apa gitu? Ya kemenyan, Oh juga. dupa, Nggih. bunga melati, Itu sering Mas. sering. Untuk yang akhir-akhir ini. Berarti itu 2 minggu berturut-turut itu ada aja ya Mas ya? Nggih. Jenengan ya, ada lerem-lerem emang jangan ngomong seperti itu nggih. Nggih. Ada lagi? Nggih, mungkin Sementara niku itu nggih. mawon, sementara niku mawon. Nggih. Nggih. Kalih nyuwun tulung kalih rencang-rencang saking IBS Nggih. channel pripun saene Nggih. nyuwun tulung dikondisikan Nggih. kajengi keluarga lan rencang-rencang Amin. sing nyambut damel saged ayem. Amin. Nggih. Insyaallah Kang Mas matur nuwun awet kepercayaan dumateng IBS nggih insyaallah samangke kula gulas kanthi sedetail mungkin beserta rombongan ajeng kula oncek kula udari ini itu apakah kebetulan, apakah emang musibah beneran ataukah emang ada sosok ataupun makhluk astral atau Mr. X yang emang menyerang panjenengan ataukah ada orang persaingan bisnis yang dinyatakan serik terus akhirnya berulah. Kan banyak faktornya Mas, banyak macam-macam napa nggih intine macam-macam variasi penyebabnya nggih. Makanya mungkin kula oncai sedetail mungkin, kita harus berpikir yang rasional secara logis. Insyaallah saya bersama rombongan menapa yang jadi keluh kesah jenengan jeung kula gulas supaya nanti ke depannya atas adanya kegiatan punika lebih adem ayem dan bisa operasional sehat lah Mas seperti biasanya sedia kala, dilancarkan rezekinya, paringi sehat semua karyawannya, bahkan usahanya bisa berkembang pesat di kawasan terutama wilayah DIY mriki gitu nggih Mas nggih. Gitu Mas. Nggih. Matur nuwun. Nggih, siap Mas nggih. Ya, dan intinya seperti itu ternyata itu sing marake rada merinding nggih nek yo bayangke mau nek jenengan ning jero ndas truk kae guling ngotek gulung-gulung sedetail itu lah ya tetep ngoplok to. Ya niki mau penting ngomongnya niki mau critake ulo to Mas. Enten ulo barang gitu. Bahkan ada juga yang tadi dinamakan mampu-mampu wangi-wangian juga untuk itu pomnya lah. Makanya kan kita gulas dan nanti apa to iki jane iki kepiye.
apa penyebabnya iya nggih, jadi jangan terus dikaitke nek sebelum ada identifikasi nek di versi polisian penyelidikan. Nah, ini baru penyidikan dulu, baru penyelidikan lagi pernyataan eksekusi nggih. Makanya kan ini baru penyidikan dulu. Jadi ini ngopo iso koyo ngene iki? Apakah emang kahanan kebetulan ataukah emang jan serangan? Kan seperti itu dan nggih Tandan. Nggih, mengingat lagi diutarakan kita kan. ingatkan lagi buat teman-teman IBS Channel bahwasanya kita dari tim IBS Channel itu tidak membuka cabang ya, Mas. Betul. Dan yang kedua kita dari tim IBS Channel tidak memasang tarif. Jadi buat teman-teman IBS Channel yang membutuhkan bantuan kita bisa langsung kontak person atau datang langsung ke sekretariat IBS Channel official. Map lokasi sudah ada tertera. Dan gitu, kita ingatkan lagi supaya teman-teman IBS Channel tidak ketinggalan video-video dari kami. Jangan lupa tekan loncengnya, subscribe, like, komen, dan share pastinya. Oke, nggak perlu panjang kali lebar lagi Mas Ibnu, kita langsung eksekusi aja. Karena ini udah masuk dini hari Mas. Dini hari. Betul, langsung nggak ramah tuh pacaran. betul. Oke, tetap bersama kami tim IBS Channel. Mantap. Takri bener apa? Takri bener apa? Niki kalian sinten? Kalian sinten niki? Ora sampe ngerti aku. Nggih. Ini kalian sinten? Kulo ngendika kalian sinten iki? Ora sampe ngerti aku. Nggih. Jenengan keranae napa? Teng mriki keranae napa ya? Kalian sinten niki? Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten wekdal dalu punika ganggu panjenengan. Nah niki kula sak rombongan linangkung perwakilan saking keluarga Geng Bapak mriki yang bahkan namung pengin mangertosi mawon jane niku wonten kejadian kejanggalan napa selama ini kok ngawontenaken musibah nggih sing mboten wonten kendhate. Bisa urip kowe. Iki sing mangarah. Jenengan sing niku njaili Mas niku. Kowe sing ora perlu tekan kudune wis ngerti. Ya, nggih makane kan ora perlu tak takokke. Sebenarnya wis do paham Mas, niku wis do paham. Saiki tak takon ya. Maksud arah dan tujuanmu nyerang Mas saya apa to? Pengen ngerti wae aku jane. Ora usah perlu ngerti kowe. Kok niat ngarah patine dek arep ngopo? Kowe mangkarmu dhewe apa kowe iki dikongkon apa kepiye? Apa kepiye makane iki tetep aku kudu tak gulas. Ben ngerti gamblang sak terane iki ngopo alas. Itu ana sebab kudu ana akibat. Mate sebabe ngopo? Mas ora disalah apa-apa ora tau gawe ulah apa kepiye. Karepmu dhewe apa kepiye? Terus nek ngomongi kowe entuk ku apa ya? Bener. Nek
kowe ngomongi untukmu apa? Ya bener. Menurutmu, menurut versimu kowe ora entuk apa-apa menurut versimu. Ning misal kowe ora ngomongi pun ya tetep piye carane tak gulas. Ya maksudnya iki aku nakoni kowe iki tak jak ranah rembugan apik-apik. Tak takoni sing apik-apik. Nek pahite apik-apik serake tenan ya wis kuwi mau. Nyuwun pangapunten karep lu tak sanak kowe iki tak sakna tak rangkul, tak alusi. Nek dipikir aku ki ora oleh apa-apa, padha wae. Ning terus terang nek mase itu kena musibah saka Gusti Allah, aku ki lega lilo keluarga. Ning nek musibahe saka manungsa, keluarga ra lilo. Nggih mboten, Mas? Leres to? Nek musibah jenengan ling gulung kuwi tekan jurang, kuwi saka Gusti Allah jenengan lillahi taala lilo nggih. Nek tibane jenengan niku mergo ulah pola saking menungsa atau saking barang mboten nggih tetep mboten trima. Nggih mboten, Mas? Seperti itu. Aku ki ngerti ya sing sak tenane sing njumplengke sing jegalke ning aku ki sih ngeman. Tak lus, tak takoni sing apik-apik. Ning pengen salah Mas iki apa? Kan aku takon apa-apik. Nek emang kowe iki kongkonan, nah, berarti aku nek tak fokus ki nyerang sing kongkon kowe kuwi. Kowe sih kena tak eman. Nek kowe tetep arep nglindungi empumu apa kowene dhewe. Ngapunten nek kowe engko kelaran dan lain-lain sak pinunggalane. Kuwi sing dadi maksud arah gitu. Maksudmu nantang aku kowe. Ya aku lak mau ngomong apik-apik. Saka awal tak tembung, tak tegas sing apik-apik. Ning nek kowe ora gelem tak jawab apik, nek beranggapan kowe nantang ya ngapunten. Dan itu wis prinsipku. Kudu iso lepas ana kaitan rung jenengan keluarga kene. Anjajal aku kowe. Nek muni areng jajal, makane iki tak sanak sik lho. Nek gelem tak lus. Tato kowe ora gelem tak lus ya ngapunten. Engko cara apa wae tetep tak tataki. Nek misal jenengan kok muni arep jajal, wong saurunge aku ki arep muni jajal iki tak sanak sik. Nek seragam tenan yo gak apa-apa. Mbok tekan lakumu tekan ndi tak tututi. Makanya kan tak cerna sik, tak cerna tok rungokke apik-apik. Nek kowe pengen aman, bloko. Nek kowe emang kowe bener-bener kowe kongkonan lho, bloko. Aku yakin kowe tak aman. Kene nek kowe tetep serok tutupi, ya ngapunten, malah sing ngirim kongkon kowe iki engko aman, kowe sing ora aman. Makane iki tak jelas tak pupus. Seperti itu. Dune ya wis ngerti sing ngongkon aku sapa. Berarti kan iya. Kan luwih marem nek tak takoke langsung to. Ya lamis-lamise wong Jawa ki ono. Aku sing nyobenekan sing nyok digawa kuwi. Sing nyok penek. Sing nyok apa? Sing nggon kuwi lho alate kuwi. Nggih. Nyemplung niku. Nyebut niku nggih. Kuwi kowe ming kowe dhewe apa ana liyane to? Akeh semela aku. Oh, ora ming kowe dhewe, ning kowe pengarepe. Berarti kan pir nek itu dia dikongkon jelas ra mungkin nek barang ngoten niku ora dikon ra gelem, tetep kongkonan. Makane kan ngene, tak sana nek emang kowe iki pengin aman ya niki wau sing tak serang sing kongkonan jenengan. Terus terang
Mas iki golek pangan nyukupi keluarga. Ora tau sing kepiye nek menurut ana persaingan bisnis, aku yakin wis iki mesti persaingan bisnis. Oh aku yakin betul. Cuman kan ya kuwi mau mbok yo donggo cara sehat. Secara napa nggih sing nganu wae lah sing kepenak. Nek dengan cara ngene terus terang masih selama iki jan menang. Nah, untuk akhir iki pekan iki jan piye carane kudu ketemu kunci, ketemu gemboke lan kudu nemokke solusi. Yes. Sakno. Berarti kowe dikongkon kuwi intine kon ngentekke masih sak brayate sak gaweane total to iki. Aku kudune sing ngerti kok. Lah iya, makane kan ngene lho. Saiki kan nek jenenge persaingan mesti kon ngebrukke. Aku paham, cuman kan aku mau ngomong kan. Luwih gamblange luwih marem do krungu langsung saka jenengane luwih marem. Kan ngono. Syukur-syukur jenengan ki iso tak jak apa ya jenenge? Penak-penakan wae lah. Tak jaluki awal mula asal usule. Terus terang dampaknya tekan ndi-ndi iki. Tenan wis bener meresahkan lah, polahmu iki bener-bener meresahkan. Wong janji aku. Oh. Aku dituruti ayo. Aku nyambut gawe. Ono. Dadi ayo paham. Saiki nek wong rada payu ora mungkin to. Ora arep nyambut gawe. Ngendi sing gelem nek ra nek opah gelem nyambut gawe. Nek ra kuwi keluarga apa bener-bener di pamrih liya. Iku upaya apa karo bumi? Diupaya apa? Ora perlu ngerti. Pas iku disalah apa? Tekan sing ngongkon aku kok. Berarti dadi intine ngeten. Satu persaingan bisnis. Jadi nek kados tenaga kan asline ra ngerti napa asline lho. Tenaga kan ya ming rewang lah dikaryake kan di situ. Semanan yang bahkan emang satu sing diserang alat nggo menyelakai. Oh nek celaka kebenes sijian wong arep wedi to. Ajeng mbut gandeng lu wedi. Terus arep ngono main terus dampak di keluarga dan nyamber tekan ndi-ndi. Saya yakin seperti itu. Dari tadi bilang aku sing nyok penekan ning apa Mas? Loader. Aku sing nyok penekan ning loadermu. Dia bilang seperti itu. Dan bab kebanyakan juga ada hal yang privasi nggak mau dia utarakan di atas perjanjian dengan si empunya. Misal, kowe tak pakane apa? Aku ora bakal dhek aku dinaiki. Wis kaya perjanjian rabi to nek kaya tuyul. Kowe ning omah di perkara kaya apa? Kebanyakan do kapsul. Niki kepala sukunya, pengarepe. Nek niki disirnake dibabake, saking buntute melu kabeh. Kunci keboke ming teng mriki. Seperti itu. Berarti kowe selama iki ngetutke sak sangkar parane lakune Mas kuwi, terutama tenggen Ora mengaku. Bisa ana sijine. Kowe mau nyeluk. Ya, lah iya makane kan emang mau tak celuk kabeh, tak klumpuk ning kene. Tak jak pertemuan, tak jak rembug. Tak jak omong apik-apik. Jane iki seperti apa? Jane ana apa? Keluarga kene pengen adem ayem. Ora ana rubeda, ora ana kejanggalan sing kena ning kene. Makane nek bab kaitan serik ning di papan saya yakin ada. Kan aku ngomong, nek musibah sing kekenan Mas iki musibah saka Gusti Allah, lega lila keluarga. Nek musibah sing ketimpa Mas iki mergo saka polah kuwi wong menungso lan pun jin wis tetep ora trimo tekan di papan. Makane iki tak sana, kowe iki pengen piye saiki? Pengen kepenak
Karena dia ngeten iku teng wingking wah sarangan marep biasa. Nggih, otomatis. Wis. Kan ngoten niku sepasang-sepasang. Nah, mungkin deh, mesti ono injon-injone dhewe. Wis. Wis ning kene. Tangan, kepala tangan. Yes. Iki ula ngendi meneh. Iki saya terakhir tunggale sing mau iki. Wis saya tunggale sing mau. Padha larek ngrusoi Wan, padha larek ngrusoi kene juga. Nek sing sepindah wau nek loader iki ning nggon anu nggih pabrik iki napa nggih. Gen le garasi anu nggih. Pabrik nggih. Siap. Nek Iso siji sing disebut iki mau. Kowe. Tetep nyerang ning padha apa ning beda nggon iki nyerang? Aku sing tekan sak sini mbine wong. Sik mangan wong loro mau jare. Berarti kowe ngantek mlebu ning impen barang kowe. Sak paket terus sing mau kowe. Beda. Berarti kan dia tadi makanya kan berbondong-bondong. Itu bahkan di sini tuh, nah, terutama yang di sana menggulas. Wes, saiki kamar kepiye? Karuane. Aku yang mesake bocah kuwi. Jenengan jane mesake karo bocah kuwi. Gini jenengan mesake. Nah, kowe kongkonan sapa? Maksudnya padha-padha ndek usaha kok ngene apa beda apa kepiye? Tak pengen ngerti aku. Ngomong. Aku wedi nang kono disiksa. Kowe wedi ning kono disiksa. Ora nek dadi dia tuh nek mau ngomong wedi nek di ning kono dadi disiksa ngoten lho. Dadi dia tuh do dikasih privasi dhewe-dhewe ning antek bocorke bakal engko dhek sing ngelak. Ah makane ngene. Men kowe kira kelaran ning kono. Saiki kan tak udari ya. Kongkonanmu kepiyemu alur sebet apa nek gelem ngonceki. Kowe sah ning kubuku. Tak jamin kowe ora bakal lara. Tak pernah ki bali ning asal mulamu. Iki kowe mung dadi pekatik. Dikongkon dingenekke kon mut gawe ngene. Wes, aku jamin nek ngantek kowe disiksa. Ning dengan catatan kowe ngenai beberapa gambaran kanggo aku sak keluarga. Aku ditaleni karo kono. Ditaleni karo kono. Kowe ditaleni. Uculon aku. Ya, makane kan gini saurunge tak uculi, aku tak ngomong karo kowe. Engko nek kowe wis gelem menehi omongan, tak kethoki tali-tali. Kasarane di ubet-ubeti ning awakmu kowe. Pengen ngerti. Kowe iso tekan kene iki mesti diterke. Dadi wong nek tekan nggone mesti ditekake. Lewat media apa kowe iso ngantek tekan mbuh kuwi ngomah kene mbuh kuwi ning usahane. Ketika wong apa langsung dikirim saka nggone apa kepiye? Pengen ngerti kuwi. Saka kono.
Sekonggone. Sekonggone. Jadi dikirim sekonggone ngoten nggih. Ono ingat-ingat loh Mas, ingat-ingat. Mas, ngerti nggak apa-apa Mas. Monggo. Enten apa? Iki kita harus pergi kudu lunga nih, kudu lunga. Niki nek wis kecandhok ngene kudu nggih. Nek dari awal emang arep ngarah patine terus napa jenenge usahane ambruk ben nalika saya soalnya sing pernah saya ketik dari itu tadi nggih jenengan ini sempat ngumpul di era zamannya Mas, sempat di antara kan lho, di antara kawan jenengan paling mencorong dhewe ngono lho. Nah, akhirnya ada pesaing yang biasanya mbuh kuwi ngeracuni karyawan, mbuh kuwi wah pernah. Makanya salah satunya ini dua opsi yang tadinya sing jungkul ke jenengan, sing kedua lah ini tinggal orang ngidul ya ning toko ya ning manggone pasti. Nah, kowe titike omahmu menetapi ini ndi? Apa ngetutke terus lakune apa kowe mung manggon ning ngarepan apa ning endi apa pengen ngerti bae. Dadi buntuti terus. Bali masih Bali yo melu mulih rene, masih lunga yo ngetutke lunga. Saiki ngene. Kowe arep pengen kepenak apa arep kepengin kesiksa soalnya terus terang ya aku mas ngomong aku pengen kowe lunga saka papan kene lepas kontak lepas ikatan karo keluarga kene tak balekno karo sing gawe wis jane ya mangane kowe jane mesake ning kowe dituntut kowe dikongkon kowe dipaksa kudu kon ngetutke ngeloni terus wis janji. Nah, wis ana ikatan karo empumu wis dikat, kowe tak naiki kowe kudu gelem naik. Aku ora iso piye mergane. Iya paham, kowe iki elu glambrangan arep kongkon mesti budal, makanya tak sangone mesti tekan ngene. Ning dengan jalan saiki ngene, kowe pribadi dhewe kowe ora tra mentolo. Bendino kon nguntuli ngintili rono rene, bahkan nyerimpeti jegali. Ora becik ngono ora apik. Makane nek kowe gelem tak sana, kowe tak balekno ning asalmu. Ning jangan sing ngirim ya melu kena dampak ya aku gak mau kok oleh penak men. Berarti kowe urung nyilakake ya? Nek kaya kowe urung, nek ning kancamu mau wis. Aku ora tegel. Berarti ming dikongkon ming teko lunga ngono tok kowe ning ora berulang. Gimana? Ya aslinya ini ngapain dan dia berhubungan ada kaitan tetap tak anggap elek ketemu dikon barang ora becik ya dikongkon nyilakane nang aku ora tegel oh mentok cilakane nggo napa yo wis reti apa nggon alate apa napa-ne truk barang kae ya truk guling. Nah, truk antek guling kae kowe kudune ngerti kowe. Polahe sapa kudune kowe ngerti. Antek truk glunding rusak-rusak. Kamu apa polahe kancamu? Sing truk guling karo pasir kan. Aku ora tegel. Ora tegel ya. Oke berarti oke ya. Bangsane oke sing adu nyurang ngene oke kowe. Ya wis. Pirang pasukan? Ra gelem ngomongi. Saiki ngene. Kowe ngalih apa arep bali ning asalmu, apa arep tak kenake ning sing ngirim kowe. Iki terus terang. Aku enggak mau tahu lagi. Kowe isih ke depane isih arep mbuntuti, ngetutke isih arep ngeloni terus, aku enggak mau. Tetep piye carane kowe kudu minggiat, kudu lunga, kudu sirna, tumrapis sing gawe tekan kene memolo kuwi. Jalan aku tak lunga.
sekali to niku ini. Ning kene. Tak tulungi. Iso aku nulung kowe. Ngono catatan. Kowe kan ngene tak tulung. Aku mung njaluk tulung juga, sithik eding. Serang ora sing gawe kowe, apa sing pernah diserang ning kene. Dadi kene pernah tok gawe kaya ngopo dengan ulah kanca-kancamu kaya ngopo. Kono aku pengen juga ngrasake. Soale penak men kowe tak tulung kowe lunga bar. Kene iki selama iki wis darah patine diancam terancam. Tapi aku. Iya, tak uculi. Ini dengan catatan keluarga sing ngirim iki kudu ngrasake apa sing selama iki dirasake keluarga kene. Gelem ora kowe? Tak sangoni nek kowe njaluk sangu, Mas. Nek gampang. Tapi bangun aku. Ya tak tulungi, tak sangoni. Ya. Wes. Dipenake. Dipenake. Tak sangoni, aku menjuk tulung. Cerak adoh sangkar peran dumadi terutama sing gawe kowe. Tekan iso tekan kene. Kudu ngrasake lara. Kudu ngrasake gelo apa sing pernah tok serang tumraping kanca-kancamu ning keluarga kene. Nggak mau tahu iku tuh iso. Piye carane kudu iso. Sanggup ya. Bengi iki segera mungkin tak dedeli ning kowe kudu nyerang, bar nyerang kowe lunga coba lire meneh. Coba pati-pati kowe rene meneh. Kowe tak omah kene tak monitor. Ngantek ngerti kowe tekan kene ora nggo suwe. Tak sirnake. Tadi memang ngrukuk cari ngrukuk kula kirime ning gone sing niku mungkin nek pun tekan gone jebet kan kontras jedet aktif biasanya jedet aktif begitu jedet aktif langsung kita gulung jari bentuk plastik mlebu calang lebar cari di rumah ngene iki enggak apa-apa mungkin enggak usah penake mawon ikhlas nggih Bu, Mas Domo nek misal tak jebret ke keluargane mriko maksudnya saya enggak terima ya soalnya nek emang jenengan itu kenging ngenten iki musibah sing Gusti Allah saya ikhlas nggih nek emang ulah niki tetep ono kudu ngrasake pengen kula lho niku. Jadi kula izin dulu di keluarga. Ya. Pripun? Enggak apa-apa nggih. Maksudnya kan izin jenengan. Karena setiap ada momen seperti ini wonten sing keluarga mulai ra tegel Mas jangan ya udah makanya kan nek kadang prinsip saya kudu kono ngrasake enggak mau kok terus kepenak men iki tak guang kono ora ngrasake apa-apa ya wis kok pribadimu kaya kowe tak ngapurane cuman karo empumu sing ngirim tekan kene keluarga ra bakal ngapurani paham ya kowe di ngapura keluarga besar saya yakin gandeng do ngerti nek kowe mempek arek dikongkon ning terus terang keluarga ora trimo karo sing ngirim tekan kene keluarga terus terang ora ngapurani terutama harus sing ngirim keluarga njaluk apa sing pernah dialami kuwi melu ngrasake ora pesen gesik teri gesik tak balik karo sing ngeteri paham ya cukup Mas penakmu piye takon sik penakmu ngene apa mlumah ngene iki wae cukup nggih Jari sinten Mas? Jari sih Mbak. Mboten ninggal niku berarti mboten ninggal niku nggih. Mboten jari enggal to? Mboten. Wah. Simbah. Pun mboten. Mboten nek pun kebacut mboten napa. Mboten napa. Nggih.
Mbah nggih. Mungkin cobi diamanke. Oke. Nggih. Akhirnya terus ini. Mbak didampingi. Didampingi. Kalau tak anu nggih bagi. Presa apa rene? Korene dan korene. Paling go kono wae. Ngene, saya iki terus terang. Dan kamu gendel ini dan. Aja tok tinggal kok. Terus terang iki nganake kegiatan sing sifate ngudari apa sing dadi keluh kesah keluarga mriki. Jenengan wonten kaitan saking keluarga mriki napa sing nderek nempangaken anakmu wedok endi iki takon anak wedok. Nah, berarti jenengan asih mriki, mbah mriki. Mbah sinten jenengan madosi mbah sing sinten lenggah kiri men sekeco. Mbak nderek didampingi bagi tugas Mas. Saya tak fokus nih girian nggih. Aku kayak ngurusin niku nggih. Siji Mas, tak fokus sih. Diamanke dulu nggih Mas. Iya. Wes. Saya saiki ngene. Aku njuk tulung wengi iki jenengan tindak mriko. Mas sinten niku sing deloni Mas sinten? Tadi beri. Niki ketoke budhe napa kajeng iki putrane. Oh, mboten apa nggih. Mas sinten Mas jenengan Mas sinten? Mas Aji nggih. Sekedap niki bagi tugas tak ngrampung riyen sekedap mengke baik nika nggih men satu-satu nek barengan mengke tak bingung. Mas ikhlas nggih, keluarga ikhlas nggih nek niki kula budal nggih mriko nggih Mas nggih. Wis saiki ngene, aku njuk tulung wengi iki kowe mangkat karo sing gawe kowe tekane kene. Baliyo ning kono. Apa sing pernah dialami keluarga kene tulung balekno ning kono. Kira-kira butuh apa sing men tok nggo sangu mrono? Apa cukup ngene tok? Kewono kandil putih. Nggih. Budal. Siji ne. Nggih. Aku nek sujul saka kono. Nggih. Aku lek melu bocah iki ora. Oh, mboten. Jane nek cucul saka kono aja melu bocah iki. Nek bal kono kuwi bali oleh teng asale jenengan mawon. Aku pengen melu bocah iki. Ya, cuman tetep aja ngantek melu. Aku njuk tulung bengi iki bablas tekan kono tak anteni tak tunggoni. Engko nek wis kowe bali rene meneh, lagi kowe tak goleke nggon wae engko. Ngono ya? Wis. Wis kawiwitan. Jagane nggih dan nggih. Siap nggih Mas nggih. Ikhlas lillahi taala nggih. Tak kirim kono. Wis bismillah, aku ning kene areng lungakke kowe tak lungakke kowe ning nggon sing ngirim kowe. Aku njaluk ngapura. Ya wis di ngapurane keluarga kene. Ya. Di ngapurane keluarga kene sing jelas saiki ulung kabeh. Terutama iki masih sing tok eloni kabeh sing ning kene tak jaluk kowe ndang bali ro sing gawe kowe. Gawe sengsara mbuh kepiye apa sing pernah digawe ning kene sarane. Tak anteni ning kene. Bali yo. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kerukup ini Mas, kerukup ini. Begitu nanti Bali di rumahnya nggih, Begitu nanti Bali disedekapke. Nggih. Dikerukup nggih. Begitu nanti pulang dari ini kan baru ke sana. Mas niki sak nembe mriko.
Jangan begini. Jangan begini. Begini. Ini kan posisi mriko nggih. Posisi niki ditinggal jasate niki wis nembe mriko. Nah, mbuh teng mriko ngobrak-abrik mbuh kepiye mbuh nibake kaca foto dan lain di rumahnya. Nek pun paripurna acara nika kalian rampung kan mungkin mlebet mriki melih. Nah, begitu mlebet jedet tolong ujung jarik panteng nggih. Yen nyepaki niku dipanteng. Nyekeli pucuke mawon jarik. Begitu datang langsung ngegas nanti. Kaya nek wong kejer kandhek niku langsung bundel. Lipet cepake plastik mengke bucal teng dalan teng lepen mawon nggih bungkus jarik kulone niki anune napa jarike dibuntel dadi mengke dadi kelas nggih ditunggu lho Mas jagane nggih siap dan jaminan. Ini kan baru ini baru nyerang loh, wah rah. Nah, langsung pandeng nggih. Wis. Pripun? Teng mriko napa? Pun mang pripun nggih? Sampe ngerti jenengan. Sak anak bojone, sak kudra, sak brayate kabeh kudu kena dampake. Nggih? Wis aman teng mriko jenengan. Oke. Nggih. Minta Mas bantuan, bantuannya tambah person Mas gulung sing mriko Mas gulung sing mriko ini kan jarik pun mandang digulung alon-alon ngeten nggih ngeten digulung mrambat munggah Mas tok tutke nggih tok mandang tok tutke munggah digulung nggih sakne monggo nggih nanti pas begitu nanti pun tekan pucuk langsung tekuk ya Mas bunil nggih. Nah, ini kan nyatut terus masuk tek Mas boy kuancing Mas pun ini sadari ngoten iki sadar Mas bingung ini apa Mas mboten apa-apa mati ngapunten kula mewakili sing rombongan IBS saking Jogja menika dipun nggih kula Mas Ibnu saking Jogja dipun utus ndak rawuh mriki awit menapa ing dados musibah putra wayahipun sing mboten wonten kendhate terus mawon dados kula namung pengin nggih sepindah ndongake simbok ben tetep teng swargane Allah Pangeran tambah kaping kalih ugi simbok mungkin nggih saya yakin pirsa napa ing dados musibah sing dipun tampi keluarga dinanggung putra wayahipun yang bahkan kula teng mriki niate sae kegiatan menika sae kagem ngicali bucal sing marake sedo nyrimeti anggenipun pados sandang pangan cuman niku tok niat kula putuku gitu gak yakin carita iman nggih kula paham kula pitados wong tiyang sepuh riyen niku sing dadi ukara sing jarik dados jimate nek wong ben iki saking jarik iso tuku jarik lurik wis alhamdulillah sangat nggih kawontenan nggih pripun nggih menurut putra wayah nggih atus jarikipun simbok niku pun mboten diagem dipun mungkin dipun delok nang opo rame kok terangane jariku coba nunjuk
Gula Jawa. Nggih. Pun nggih kula mulai nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mana beke? Teguang nang ndi kancaku? Mangane ngene. Kancamu terus terang. Gandeng tumindak ning kene kurang apik, kok tak ngalihke terutama kowe mau sing hadir saka pisanan mau. Kuwi jagawane. Sapa kowe penekan ning apa Mas jenenge? Loader barang terus nyilakan gulung. Oke kae. Makanya aku wis ngomong apa-apa wis awal mau tak sanak apa-apa. Aku tak sanak apa-apa. Tak rekomendasi sing enak. Nang ngopo? Tetep bisa kekeh, bisa ngeyel mau. Balik ke kancaku mrene. Beguang nang ndi kancaku? Wis piye tetep. Kalau ketemu meneh karo kancamu sing mau. Derek kowe iki. Kuncine kowe mau sing mandegani lho, pengarepe kowe. Kowe kowe ngalih aku yakin. Aku ora ngalih. Gawan kono rampung. Saurunge rampung gaweanmu tak rampung. Aku wis apik-apik. Saurunge tak rampung gaweanmu, kontrakmu. Tetep ora iso, tak rampung sithik. Wis. Kowe ngerti ora to? Kowe wis mengancam nyawa keluarga kene wis akeh banget. Jago gawanku. Ya kuwi gaweanmu, ya kuwi gaweanmu ning kan. Bakal tak gawe cilaka kabeh. Ora. Jaga aku. Wes, sing sore. Aku mau wis ngomong tak salah apa-apa. Awal. Ning kowe sing kekeh, baris kekeh. Kowe sing arep ngrampungke gaweanmu sing arep arep gawe resah keluarga kene. Wis beberapa nyawa kowe iki nek ngerti. Nah, alhamdulillah Gusti Allah isih sayang karo keluarga kene isih diparing selamat kabeh. Sepiro. Makane kok kowe iki lho, aku iki jane kepenak. Jane kepenak. Balik ke kancaku. Ora bakal iso bali. Aku soalnya iki dadi sisik melik. Nek kowe ngerti, aku paham kabeh. Kowe mau muni ra pengerti, ra ngerti, ternyata aku wis ngerti sak kabeh. Kancamu mau wujud ngantek iso nyisik melik ngetutke. Lungone ndi sangar parane iso ngerti tok. Makanya aku ngerti, kuwi dadi kamera CCTV-mu iki. Makanya anggere ngirim ndi kok selalu ngerti, selalu digulungke, selalu diserang. Maka aku melu terus. Aku melu terus. Lah ya bener melu terus, ning kan kuwi ora becik. Aku wis ngomong kan. Wis to. Ayo. Saiki rembugan apik-apik. Aku mung njuk tulung to. Aja nyerang. Ben usaha kene iki ra tau ngrusoni wong lho, ra tau ngrusoni tumrap liya. Kowe iki gaweanku. Gaweanmu ning kowe yo kono mergo ikatan, mergo kowe dikontrak, mergo kowe dopai. Ya. Makane kuwi saka saiki iki tak alih fungsi piye carane nek kowe ra gelem tenan. Wis minta saiki sok nyuwun ngapunten. Mbuh, tak bawa ning ndi Bos. Tak obong tak obri-abri Kak. Ora iso.
aslimu ngendi? Aku ora bakal ngerti. Awal mau jawabanmu kaya ngono. Ngerti katan kau ngono kira bakal ngerti. Cuman iki sing pungkasan aku ngomong. Kunci gembok gerek ning konamu. Sisik melek wis tak cekel, gerek kowe sing aksi. Setiap Balik ke koncoku. kula kuwi mau monitor, kowe selalu aksi, monitor aksi. Wis pirang-pirang periode 2 minggu kurang luwih. Saka alat, saka sing golek pangan, saka keluargane, bubrah mawut gara-gara. Rong sepiro. Bener kuwi rung sepiro. Ning sak urunge tekan sepiro kowe iki tak sepirake. Ora iso. Kowe mung karepmu. Balik ke koncoku saiki. Kok ngalek kamane ora bakal tak balik. Ming saiki wayahku. Ngungsek kowe. Ora iso. Carane tak ngaleh kowe. Wis masa bodho. Masa bodho itu tetep tak. Nerong rampung aku bakal diseksa terus karo mbuku. Paham. Saiki wae ngerti kok. Ning kuwi mau sak urunge kowe ngrampungke iki tak siksa siki. Wis piye? Bingung ra kowe dadi kowe. Rampung PR-mu kowe disiksa empumu, kowe ning kene. Kasarane rung sida rampung. Wis, saiki ngene. Aku jane ngerti kabeh. Walaupun ini ora perlu ngerti apa penting pengen krungu omongan. Jane ngerti kabeh. Kowe iki dikirim nggo apa melalui seperti apa Pak ngerti kabeh tak penting aku pengen ucapanmu. Hasilnya ngetes kowe aku. Kowe iki ra iso urip, ra iso mlaku nek ra ana kancamu mau. Paham ra kowe? Aku yakin kowe ora bakal iso jonjing uripmu. Soale sing tok dadi acuan wong kuwi mau. Bocah kuwi mau. Nah, mosok iki wayahe wengi iki mungkin wingi-wingi sih menang keluarga kene. Ora ngerti ra nyono ra ngira to nek bakal dingene. Kowe nek wis mlebu ngene wis ora sapa lah. Mangsama aku bodho. Nyuwun ngapunten. Pengalamanku kowe iki luwih parah kowe kan. Kowe rung sepiro ya, Wan. Caraku ngirim sesuatu tekan aku luwih mumpuni luwih kaya empumi aku melajari. Jadi kowe iki le berubah ning ngene belum sepiro juga. Kowe nyerang soal golek pangan saka keluarga kahanan kabeh tok kisruh. Saiki titi wanjiku aku ngisruh empumu kelawan kowe bareng. Wis. Tak sanak tak rangkul, tak apik ayo. Ini ya kowe ra gelem tenan tetep cah bersih kekeh ngentekke pakaryanmu. Ini ngapunten. Rasa tak halus tak kasar. Gerek setelane. Saya arep kepiye? Iki terakhir aku nanting kowe. Waktunya ya wis, entek kuncine ning gerek kowe. Kamu penyakit saka warung, saka usahane, saka keluargane, gerek ngonamu, terutama ulo mau. Kancamu mau sing jelas ngalor ngidul ngetutki ngonongen teko warung, teko pengusahane pabrik ngene. Tote kabeh bunyi kabeh. Kemonitor lah. Ana kaya wong diinteli terus kok. Jagaku. Ora iso coba wis ngerasa. Arep piye? Pirang sepiro? Kowe pengen. Dikira ora ngerti kok kelemahanmu koyo apa. Nek ora ngandelo, deloken yo. Iki aku nyanak kowe apik-apik. Nek kowe ora kuat asana, iki lho. Pengen kelaran.
Aku kira sempet mau lho bolak-balik. Bolak-balik ngomong. Iki koyo ngono. Penak nek koyo ngono kepenak. Nek pengen loro terus kono ya ora apa-apa, terusno. Ora apa-apa. Pokoknya aku balik ke akan yang empuku. Terus terang bengi kira bakal tak balik nang Pumu. Bahkan Pumu ya tak bicarain malah tak gawe bicarain ning zona saiki ora kan. Delok seminggu ra nganti. Aku ora ngapal ra di sini. Empumu sak brayate nek desa kene ana kejadian alat trouble apa persaingane kene mengalami kejadian baik itu tenaga nih ana sing kena laka lantas ana sing kena musibah wis wong meng kuwi memang samurai iso aku gawe koyo ngono ora isane aku mandele to Golek ke panggonan aku sing atus saka kene. makane ini Golek ke panggonan aku sing atus kok kene. tak goleke ini benar kamu kita nggak sekedar 10 menit mendingan nanti kene kita mau nah kowe kon golek nggon aku yakin kowe iki nek ngene iki cekel kono iki krasa misal kowe arep rono pun mesti kowe losoro saurunge kowe dajarne ngono dipolone kene ning kene wis piye carane nek kowe njaluk kon golek nggon tak golek nggon Makanya aku sih tak pakani makan aku ngomong toket mau tak tanteng apik-apik to aku kuwi wonge kepenak ning ya kuwi mau kowe lunga keluarga kene wadem ayem iso kepupus kabeh apa sing dadi anu kelo kesae kowe ne yo penak ning kono ning terus terang aku mau ngomong saurunge kowe tak lungake keluarga kono iku kudu ngrasake apa sing dirasake paham kowe gue keluargane kono mbuh kuwi anak bojo sak mati keluargane besar berarti kudu ngrasake apa sing pernah dialami keluarga kene berayat kene mbuh kuwi saka warung toko alat usahane sing merasa dirugikan kono kudu ngrasake luwih gedhe rugine yes aku ngerti kowe ning kono iki mesti terus dipokoro ngerti teknik-teknik kabeh sini ngerti kabeh aku piye carane ngirim piye carane makani piye carane kowe iki diupakara piye carane kowe iki dikirim piye carane kowe diserang segala kurang ora ning kowe nek gelem anu tak nek pangan tak memang kowe kudu wiwi mau kurang ora segane Waduh. Wis ya, wis tak anggap cukup diwaregi. Bari tak gowo. Pak golek nggon.
Dadi ku nek juragamu menggulung pomeng golek rek bengek. Ketika wong iki ndilat idune dhewe, ku kena keweleh saka polahe dhewe, kuwi mau tanduran ngunduh tandurane. Ya wis. Iki enggak ada kaitan ropo ya. Kuwi saka polahe dhewe. Kuwi ning pekatik kok. Men marak meneh dhewe. Berarti kowe iki nek kae mau ulone nyisik mlek terus nutupke. Nek kowe kuwi stand by ning ndi kowe? Kowe stand by ndi manggonmu ndi ning nggon alate kuwi, ning kandang alate ning pabrike kuwi, apa ning tokone apa ning omah kene apa ning ndi? Nek kowe kuwi. Temu ndi? Toko. Ning tokone, kadang nek omah. Karo melu ning omah. Oh karo melu ning omah. Ngetutke terus buntuti kuwi terus ya. Wis. Wis saiki ngene, dengan kesepakatan perjanjian. Iki mau. Kowe kon goleki nggon, tak goleki. Ning terus terang saka awal mula keluarga kene ngambruk, keluarga kene dirugikan, tulung. Sing jadi jeglongan-jeglongan kuwi sapa oleh ketutup, sing niat jeglong ke bali ora sing jeglongke. Ya, tak dongake. Aku kepenak kok. Wong sing tau nglarani wis tak dongake. Ning ya kuwi dengan catatan sing nandur ngunduh, sing gawe bakal ngrasake. Jadi doa ilah satu wa alaihi wabarakatuh. Khusus roh arwah. Ben geser ala Mbak Inan panteng nggih. Panteng mawon dadi lek geser kali dipandang. Kang Mas gulung nggih. Nek wau gulunge metu niki sing metu. Balike wau. Nah nggih. Nggih, nek wau kan metu wau. Saniki metu nggih. Nggih. Sok ten. Nggih, lho. Manteng ning di nepi nggih. Nah ngeten. Nah.
Penak. Pak itu ya petak ya. Nggih. Mbah, nderek iki sugeng mundur wonten lepat sedaya putra wayah nyuwun pangapunten. Mugi-mugi simbah tansah kapanjenengan karahayan kanikmatan sedayanipun. Mugi kula mewakili keluarga putra wayah tansah nderek ndedonga nggih Mbah ingkang baken simbah paringi berkah barokah sedaya anggenipun anak pun ngrahapi ngrasakake nikmatan maring nikmat sedayanipun. Tansah diapunten sedaya kelepahanipun amal kesanipun ingkang tampi dening Gusti Allah Taala simbok saring keberkahan kanikmatan. Nggih, nderek sugeng kondur putra putu wayah ana selepat dipun sangodoran boten esti nyuwun pangapunten ingkang baken insyaallah kedepanipun putra wayah tansah ndedongaaken simbok lan paringi lancar pados rezeki sandang pangan ugi paringi kasebatan dunya wa akhirah. Ngoten nggih. Nggih nderek sing kondur atos-atos bahkan tansah saged maringi donga dhateng keluarga ageng putra wayah mriki. Cepet sisi ra ono pink kok pink oh kali catat itu kok yang telinga dengan sisi sing kanan sing satu nih aduh ya ampun Ya, alhamdulillah acara eksekusi malam hari ini menuntaskan permasalahan-permasalahan yang ada di rumah ini dan di tempat usaha milik Masnya. Alhamdulillah berjalan lancar, Mas. Amin. Semoga kedepannya tidak ada kejadian-kejadian seperti ini lagi. Amin. Dan semoga kehidupan Masnya dan sekeluarga kembali normal kembali. Lancar rezekinya, dipermudah segala urusannya, Mas. Nggih, alhamdulillah dan tadi yo sedekahe rada abot nggih. Wah, elok tenan, Mas. Niki liyane jenengan wis enggak tahu menau. Sampai jenengan digulung ning jurang. Niki ora ada beberapa opsi. Ngantek kru-kru wonten sing dijaluk barang. Waduh. Ning alhamdulillah dari kegiatan malam hari ini bisa berjalan lancar. Apapun yang menjadi tantangan kita semasa kita masih berpedoman nyuwun Gusti Allah, tetap kita terabas, niat kita baik, niat kita sae, Mas. Jadi saya yakin betul wong salah mesti kalah, itu pedoman saya. Jadi insya Allah adanya kegiatan ini betul yang diutarakan saya tadi dan Arif, niat kita itu positif, Mas. Jangan dikaitkan dengan kemusyrikan. Ini hanya lantaran ada kembang bunga, ini sekedar lantaran saja. Yang baku niat kita baik, positif, melakukan kegiatan yang sifatnya itu menolong. Jadi niat kula sak rombongan estu lillahi taala nulungin jenengan dan keluarga tentunya ke depannya biar
adem ayem, kemari Palo Jinawi murah pancan rezeki, terutama usahanya semakin berkembang pesat dan misal ada yang niat jahat lagi sudah tidak bisa masuk untuk mengelabui usaha jenengan. Gitu nggih Kang Mas nggih. Seperti itu. Mungkin ada keluh kesah yang diutarakan kepada kami dan rombongan, monggo Kang Mas. Kula sak keluarga sak rencang-rencang nyambut damel namung saged ngaturaken ageng matur nuwun kagem sedaya rencang-rencang IBS channel. Mugi kula sak keluarga dipun paringi adem ayem tentrem lancar sedayanipun ingkang pados rezeki tinggi pados keluarga. Amin. Lan sak kosok balikipun jenengan sak rencang dipun paringi ayem-ayem tentrem, sukses. Amin. Tetap kompak. Amin. Sak lawase. Amin. Cekap ngoten mawon. Nggih Kang Mas, matur nuwun awit pantunganipun ingkang baken ugi saya mewakili rombongan beserta anak-anak nggih Kang Mas, mbok menangkenipun tindak sowan wonten ing griyanipun panjenengan, wonten tindak tanduk, sikap, ucapan yang boten dados nirane penggaringan estu kula mewakili saking rombongan IBS nyuwun pangapunten ingkang ageng-agengipun. Lan ugi mbok menawi napa nggih kerawuhan kula wonten ing titi wanci wekdal punika radi telat nggih seharusnya niku udah njawil teng secara dah lama kawontenan kegiatan kula sak rombongan nembe fokus di kesenian. Estu nyuwun maklumipun. Pramila estu niki kula anggap cekap wonten salah ucap ugi nyuwun pangapunten nggih Mas nggih. Tetep dipun sambung tali silaturahimipun benjang nek tindak teng Sleman Pinara ugi kula nek tindak teng Inggil mriki ugi tak sowan mriki. Atas ampun ngantos namung kendhat acara punika tetep dipun sambung terus anggenipun pasederekan. Ngoten nggih. Itu nggih Mas Yos. Itu tentunya monggo disiarkan. Oke, tentunya kami dari tim IBS Channel di sini kami tidak membuka cabang, kita tekankan lagi di sini kita tidak membuka cabang. Dan di sini kita dari tim IBS Channel tidak memasang tarif pastinya. Jadi buat teman-teman apabila di luar sana membutuhkan bantuan kita bisa langsung kontak person ke tim IBS Channel dan bisa juga langsung datang ke sekretariat. Betul. Dan buat teman-teman pecinta IBS Channel pastinya supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami bisa tekan tombol lonceng, tekan subscribe, like, comment, share pastinya. Oke, tetap siap. Tetap bersama kita tim IBS Channel. Mantap.